Ojo ido ido yunduk lan ojo sukolat sing bodho sareh yen nunggang jaran dasar bocah ayu-ayu kawulaku kabeh tunggang ngicaran ojo gegojekan yunduk kabeh sing bodho ngerti tatanan. Ayo podo nderake marang bendaramu iki nganglang jagat golek tampane ati. Kan diat tur bang libur marang poro rawuh ana ing desa Rengel iki. Kan areke sing njero ya panitia, engkau mesti ada lagi tiga isala uang kayak lo, amin.